Assalamualaikum guys, ketemu lagi di channelnya Maknya. Hari ini Maknya ape ngurut peteng. Oh, bahasanya campuran ya guys. Oh, Maknya niki sakit napa Maknya? Oh, iki lho Ndok, adek iki lho, menakne weteng. Kan keser ya, terus karo sing di lohne iku lho Ndok, kuwi karo keputihan. Nggih. Napa iki kan kudu iki lho Ndok urat-urate dadi kudu dibenakne. Nah. Oh, nggih. Ngono lho. Napa hubungane kalih keputihan lho Maknya? Kuwi kan pertama keser to Ndok. Dadi kan kudu dibenakne tenang. Oh, ngoten. Keser urate nggon weteng lho Ndok. Nggih. Dadi kan kudu dibenerne insyaallah engko kan ilang. Oh, ngoten nggih. Nek ra ngono kan jok ambien. Oh, keser kuwi iya. Oh, ngoten nggih. Heeh. Dadi kan mau ki urut seluruh tubuh lho Ndok. Oh. Dadi kan terus dibenerne. Nggih, nggih. Perute ngono. Iki kok ngene iki? Nggih, nggih. Duh, Candok, iki kan karo keser. Nggih. Lah, selain keser kan adik kan duwe keluhan keputihan kuwi ngono. Oh, jadi kudu bener-bener dibenakne. Nggih, nggih. Urate ngono lho, Ndok. Keser niku nek mboten dibenakaken akibate napa? Iso-iso ambien, Ndok. Oh, mlayune temen iku ya ambien nggih. Iya, dadi kan terus iya. Jong batukan kuwi luwara, Ndok. Terus keser. Terus nek susi mari. Tapi terus mari, terus mari nek wong wedok lho, Ndok, kan terus menstruation bareng ya sebelumnya iki luwara. Oh, kuwi mesti gejala ambien ngono. Oh, ngoten nggih. Iya, iya, iya. Dadi kudu, Ndok. Lah. Nggih, nggih, nggih. Nah, kalau nek lo, oh, gawe kondel iki jaman. Kalau nek lo, Ndok. Nggih, soalnya kadang kula nggih ngoten. Iya, kan sering ngoten. Jan iki. Masyaallah. Iki jenenge carane menakno weteng nek gangster, guys. Tapi kudu alon, Ndok. Weteng ki enggak sembarang, Ndok. Soalnya aku juga pernah ngrasakne cancer lorone pol. Ora penak di weteng rasane. Masya Allah. Kan kalo gendol-gendol ngono lho, Ndok. Masa nggih, kadang kula nggih ngoten niku nate ngrasakaken. Terus ten bangkean niku kemeng ngoten to? Iya, iya. Sebabe kan mau ki pluru tindo kowe boyo. Ate kowe. Hah, kon niku. Ana lho, Ndok. Nggih, nggih, nggih. Temriku nggih tempatnya nek. Heeh. Ki cowo sarpo ngene iki. Ini kan juga keselan. Wanteng masih tapi cerdang kuat. Kanker ni ku napa enten napa napa kadah kadah junjungi napa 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 ngata ni ku banyak. Iyo. Sing abot abot ni ku gak? Oh oh. Terus kadang ya nak melaku munggah medun barang kuindo. Hmm. Oh oh. Boleh nak uang tua kebanyakan. Dan terus cek dua ya ki koyo mbuh. Ngambi ngempet to, koyo-koyo ra kuat nulo ngangkat ki. Nggih. Terus kan ya joget weteng kuat ra kuat kan harus Ndok, sebab kewajibane awak dhewe. Nggih. Ngopeni wong. Nah, niki kan bagian lambung nggih. Iya, iki ki koyo bek Ndok. Nggih, nanti kula kadang nggih ngoten niku. Iya, rasa. Sebab pembawaan sangko keser kula Ndok, kan ngempet to. Nggih. Dadi jogene bareng. Kadang kula nek niku krasa mangan ki krasa urung mangan ki wis wareg dhewe. Iya, kaya penuh pembawaan keser ngono kuwi, Ndok. Oh, nggih nggih. Lah, utek e. Kan ngempet mah loro. Nggih. Ngono iki. Tenan iki. Ya Allah.
Mana lagi? Oh, atas. Iki nek wong Jawa carane menakne weteng kengser, guys. Iya. Weteng kengser iku jarene wong-wong ngono kae. Apa ya adah bayi melorot ya. Iya. Masih asik perawan ya sering kengser kuwi karena kerjaan, Dok. Nggih. Nih lo, nyumpet kau nih lo dok. Geng. Mana ni? Kau ni. Juki bangkean ya? Iya. Dah mungkin di demok songko. Boyok kis keteron dok. Iya, wis kerasa. Iki kasar, iki apa? Roti neng di, ano? Kadang kula ten lambung ngoten niku. Iya. Kan bekas to, Nduk. Nggih. Nggih. Lah nek pan kadang mual-mual ngoten niku, Maya. Masuk angin nggih? Iya, masuk angin. Tapi kan karena sangka pundak kuwi to, Nduk, ya an. Dadi joge kan njejek weteng. Nggih. Lah, weteng kan njejek kaya ning lambung ngene iki. Nggih. Ngono. Dadi gak usah keroki, Nduk. Nek kaya masuk angin bareng ngono kuwi. Kula ruwemen keroan malahan. Aja keroan. Kok pertama nggon pundak ya to, kuwi diluwemesne. Terus cok apa iki boyok. Terus joki ya weteng. Ngono. Lah, kok ngene lho. Ngene lho, Dok. Nggih. Nggih. Kula sering nek temriku. Nggih. Insyaallah engko sembuh lah. Amin. Heeh. Mau kaya aku malam mbak, guys, maknya benak nih weteng. Aku biasa yang ini guys, penak nih bar. Selangganan sampean dek. Selangganan aku yuan guys. Oke guys, itu tadi cara menakne weteng nek kengser jari ini. Ya. Ki, Bu Bos. Ini maknya. So, sampai ketemu di Makasih. Di channelnya Bu Bos. Ah, maknya. Amin, sorry. So, assalamualaikum. Sampai ketemu di lain hari. Bye. Bye-bye.